Nuwun sewu Mbak Yu, lah kok metumu kok bareng piring? Renendok, bocah ayu renendok. Kalo mikir kalo tika i, Mbak Yu mikir. Milu ceng dalu, mak cangi. Milu ceng dalu. Sampeyan sinten? Kula, nggih. Kula nggih rombongan ibu-ibu pesinden. Oh, ngaten kok tekone telat. Wau nembe ngisi. Ngisi Jee. Pengajian? Sanes. Campur sari. Mboten, Mas, mboten. Napa, Mbak? Ngisi jeding. Teng wingking niku, oh, wingking. Nuwun sewu, Mbok Pangpareng asma sinten, Derek Tepang? Nggih, dipun tepangaken sedaya warga masyarakat Beringin. Nggih. Nami kula Litiana Joko Waluyo. Weh. Litiana Joko Waluyo. Keluarga besare Mbah Lurah jebul. Nggih, ketoke. Jenengan kok saged mriki? Nggih, tepang to Mas kula kalian anu Pak Joko niki pun dangu tepang. Oh, alah, sebagai bintang tumo. Tamu. Nuwun sewu Mbak Yu kok tepange riyen teng pundi? Riyen dateng terminal, Mas. Riyen kula niku anu ngerneti. Wong ngeneh. Pak Joko kondektur kula kertetipun. Kok ngertos nek sakniki enggak ada hajatan bersih desa? Lah kala winginane nembe dipun bel. Kalian kali Pak Joko dibel, Mas. Nggih, pripun? Teng perapatan dibel dinding ngaten kula terus. Agar lek telepon kring. Mboten. Mboten telepon. Mboten. Kok mboten diterak pindah jenengan? Sia-sia lho jenengan. Boten. Pucangi. Dang boten kepanggih lho. Para nyoto. Nggih. Alhamdulillah sehat, nggih. Alhamdulillah sehat lahir batin. Dangu Mas boten kepanggih anu Pucangi. Iya suwi. Riyen niku sering dereke. Jenengan sering derekne Mas Kangko to? Riyen Mas Kangko teng budi mesti kula dereke, Mas. Nyinden, Mbak. Boten. Ya apa? Nggih anu to. Napa derekne napa? Asisten. Asisten. Oh, berarti jenengan nyinden sing sering nu ndereke anu ingkang Rama. Oh, Mbah Haji Sukron. Ki Sakron. Mbah Haji Sukron. Mbah Sukron, Mbah Haji Sukron. Je. Sering ndereke. Lah riyen kok sering ditelepon. Nggih. Dijak mancing mboten nyinde. Oh, alah mancing. Mancing. Nuwun sewu Mbak Yu. Lah jenenge nyindane lak mbak-mbake wolak pun nembang sedanten. Okay. Mak cangik kersane ngertos. Lah ngerti lah jeneng suaramu iki penak. Sinden kok telat tekone kondi. Ngono wae iki bareng karo kanca kancane. Lah iki mau ya enek dadakan, Mas. Teng pundi, Mbak? Poluan. Lah kula Blitar, area Blitar iki pun kula jajah sedanten lho dicangi. Ngendi wae Blitar? Poluan. Heeh. R3. Iya. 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 Terus Mas Trip niku nek bengi niku pun mboten wonten sinter-sinter. Jane musim Satpol PP. Iya kita arep tak lapori Pak Guntur. Apa hubungane? Ben digoleki wilayah. Iya iya. Iya. Nuwun sewu, Mbak. Padosno wilayah anu lho Pantai Selatan, Pak. Henti pangan hiu. Nyapa kok ado-ado ning Pantai Selatan. Iki ngaturne napa teng Pak Joko? Nembang masyarakat. Napa? Masyarakat terus sik. Lah kula niki kan pesinden multi level, multi talent ora level. Sing opo-opo iso iki lho. Rambemu syukur jeplak multi talent. Multi talent. Nah, opo-opo iso. Anu ibu-ibu pesinden iki ora ana apa-apane to Mas Darwo. Kabeh iki muridku no. Hei, Gus Wedo iki pengalaman. Pengalaman apane? Piyuh. Corondok pengin roh dadari. Nah, cara telek pengin roh ambune. Wih, ya dokter mas aku sakit mbak nembang. Sakit. Nuhun sewu. Bisa dicoba? Nggih, nyuwun jenengan nyuwun apa ingkang klasik napa ingkang rekreasi? Rekreasi. Kreasi. Kreasi atau klasik? Apa mesti ganti to, Mas? Kok mesti? Dan delok apa? Ora pake suaramu apik tenan. Sik tak goneng solo. Pak matur nuwun. Nggih. Dijak nyinden. Ora dinyeret-eretan anakku berarti. Rodok pe. Mas Percil. Dalam. Aki padani kulit jeruk apa piye? Wong iso nggo seret-seretan putrane. Iya. Ayo. Mbak Yu. Nembang nopo Mbak Yu? Klasik nopo? Delok apa? Kreasi iringane, Mas. Iya. Pelok Pak Slendro. Pelok Slendro. Oh, lho. Ah, pelok yo pelok. Pelok Slendro yo Slendro. Pelok tok Slendro Slendro tok. Aku pelok Slendro, Mas. Kan nyapa? Tadol. Maksudnya anu lho pelok. Alas opo?
Kulin iki benten kalian anu ibu-ibu Waranggono. Bedane kono apa? Biasane nek ibu Waranggono apa tembangi paling alah lah mung biasa. Heeh. Kula niki tembang sing dereng nate disindeni ibu-ibu. Apa yo enek ngono iki? Enek, Mas. Nyuwun gangsaran Mas Wanto. Lho. Gangsaran. Gangsane. Lah sakit napa mboten gangsaran? Lho iso. Ning lagune iki apa? Saged nek kula niku sinden serba bisa kremen nih. Eh gangsaran iki punya kena disindeni. Lah gangsaran iki kira kena disindeni, Mbak. Nek pancen serba bisa ya sel iki apa? Rokok. Buso. Kena kowe. Ah, kena. Ra gelem ngomong pusaka. Paling ra gelem ngomong pusaka mau. Iki apa? Pusaka. Matane kena rokok jisak. Ah, kowe sing ora genengi berarti awakmu kowe. Kena kowe. Kuwi wis iki kok jane kuwi Mbah Lurah munggal teko iki opo? Gasaran. Nggih. Sakit nggih. Mas Wanto, jenengan kendang iki. Kok apal. Kasane koyo apal banget kalah karo sing ngendang. Lah Mas Wanto gandeng kalian kok 5 tahun. Dua sisi rane ndase. Sisi cilik nyemil lho Mas. Mlakune ngene-ngene. Mas Wanto. Cari dek ngene ning hotel karo Mas Wanto. Kendang sing kepenak. Cari ning hotel karo Mas Wanto. Sopo? Awakmu. Alah iki wong lanang ra tanggung jawab. Lah nyapa? Lah dijak nginep ning Grand Mansion ngono. Seminggu ra diapa-apane. Terus wong lanang. Akhire aku torok bayar hotel to, Mas. Apa enek wong wedok torok iki. Ayo, lu maju. Ayo. Penasaran. Nggih. Mas Wanto. Apa kena disindani to iki? Lah iya kuwi lho. Iki dikira perang iki lho. Perang. Oke. Bisa. Iki perang iki, Mas. Iya ya sik to. Ya Mas ngono lho. Sik. Tak. Mas ya Mas, Mas ya Mas. Jolali esok sore, Mas yo Mas, Mas yo Mas, jolali esok sore, Mas yo Mas, Mas yo Mas, jolali esok sore. Wis jane tembang ngombe obat kok piye tok esok sore iki. Iki merendahkan sinden ngono kuwi jenenge awakmu kuwi. Ketoke sik ndredeg. Nabi pesinden profesional ndredeg. Ndredeg. Lho kowe sing ora iso kowe kok. Liyane Mas. Liyane. Apa? Ya. Kebugiru. Masyaallah. Mas, Mas bukone turune. Alah iya iya. Iya iya marah yoga barang. Ono lali. Oh iya. Apa pede iso? Kok iso to? Bugiru lho. Bugiru. Rasa dredeg. Kebugiru ya kene. Iki terus sindene ora? Aku ketemu mantan iki. Ono kowe lho. Lha nggih. Kenek, kenek. Urung, urung. Mas yo Mas, Mas yo Mas, jolali esok sore. Mas yo Mas, Mas yo Mas, jolali esok sore. Mbok jepret. Sinden mbok jepret ndase. Ki ora ngono awakmu iki. Gangsaran karo Giro. Mas yo Mas emung ana kabeh ya iso kaya ngono kuwi. Lah iki anu lho Mas, sejarah dhisik karo Pak Joko. Sejarah opo? Nggih, budal isuk nganti sore. Mas budal sore bali. Nun sewu ancen niki nun sewu sinden niku jane kan khususe kan penyanyi elektron to riyen. Niki niku penyanyi elektron. Niki mboten saged napa-napa. Sagede Mas. Aku iki wedok lho. Ali aku. Lah kok mbok ngene-ngene. Ngene iki aku merangsang. Alah. Niki niku asline penyanyi elektron wedok cange. Mboten saged niki nembang ngoten-ngoten niku mboten saged. Pakai musik sagete lak kalih coro baru apa. Oh, yo dicoba no. Nadane ro, coba ro. Jaluk apa? Iya, iya. Ngapunten Pak Guntur. Aku sampai izin bareng. Lagune sing tren, Mas. Apa? Larase apa? Alah sing lagu oper dongkrak iki lho, Mas. Aduh. Overdosis. Overdosis.
sakit nyawaku melayang. Iki orang genah iki bocah iki orang genah. Delok apa kok? Aku tak karo cacah aku ora iso. Ora iso ngisi-ngisine. Ora iso karo mbak iki lho malah iso. Bali tak tapuk nang niku ning ora iso tak jur iki. Ya ngisi-ngisine. Aku lak anyel kat mau lho. Anyel. Iki ge nyambut gawe lho. Anyel tak. Anyel lho kat mau. Ya ora rasa sia-sia to. Oke. Malah koyo tumor. Tumor ganas ya. Kayaknya nih ya, di model sanggul modern. Sanggul modern. Oke, ini ditanggap gue aja sanggul. Tanggap bisa ngejo sembrono. Pak Joko, Pak Guntur, kabin gitu. Ya mas, sorry mas. Sisui tak uyui we. Nuhun sewu ini apa nembang karo iki? Siapa mas? Nembang karo mbak E. Duh. Saya ngurung mau. Ya mau enggak. Oh siap. Nadanya C kak. Ini orang laku. Nadanya C apa? C itu. Gekata. Apa contohnya? C. Lagu ini kok? Siapa? Triswaka Marga Satwa ini kok? Orang sambung kayak marga kok rumah saya. Triswaka dah. Aku titipkan dia. Banyuwangi kuwi ndurine kleru. Ajal arek iki susu tak aja. Iki ditrok apok iki lho. Aja. Ngisi-ngisi. Aja nesu, kuwi ndak gampang nesu lak mendem. Ro. Kleru lho, Ro. Iki lho karo iki lho mang. Sing kleru iki lambemu lho. Iki lho. Eh agak sini ya. Sini. Lah iki sing urung mau kan mau ra sida. Mau nduke. Ngalio, ngalio. Yo yo Mas. Iki lho. Ning kono kowe iki ning kono ning apa ning kono. Ndi? Kene. Ini dia, kalau gendut. Kalau. Penontonnya raro. Masya Allah, cil omong aja, omong aja. Lah kok nyawang Wiwin yo ketutupan kowe nang ngono. Ora ono ngono lho. Hi hi hi. Hi, ning ndi kok malah nek cakak ngono ceblukan cecak. Bosok malah kok rumah. Ha. Ah, wis rada ono lah. Oh. Kowe nang ngono. Kowe ngadek ae. Wis, sok. Ben gantine cagak ben. Ya male koyo penampak. Kersane Mbak. Sayang. Inggih. Adap sini dong ke AA. Sampun. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen. Kangen karo slira. Oh bajingan malah badok. Kan caranya buat gaya lo. Kurang ajar lah sesuai jari-jarinya hari ini. Gak. Kan caranya nyambut gaya malah badok. Cemburu mas, cemburu. Woy jalo kene karo kene. Kene. Frustasi terus maem. Gila mah, kaya ngerjain mau lo. Biye. Wih sok ora. Yen aku kangen. Jalan sepera. Yen. Yen milet. Yen aku kangen. Ini wakil ini cagi. Orang apa mas? Yen aku kangen. Lo sok kan. Kangen karo sliramu. Ayo terus. Tak sawang-sawang ngadek. Ada siapa yang ngadek? Fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus jengat. Lek ngelus muni elus-elus kok karo merem ngono. Teh ku prei yo Mas. Mboten usah nembang niku iki nembang napa? Kancange. Belum ana tempat pamun. Nduk, Win. Niki wonten sing gen milih dhewe wae, Pin. Nggih. Ana pemilih, ana selamat tembati, ana sing sidiman, ana podang kuning. Lah, monggo jenengan pilih. Sampeyan pilih apa?
Apa kebugiru? Mas yo Mas, Mas yo Mas. Ya. Apa? Win. Apa? Podang kuning. Podang kuning mon. Podang kuning iki anu sair ngarep dhewe piye? Esok sore. Awan. Aki pas sore, Mas. Esok awan yen wangi neng omah. Rates ora doyan mangan. Mangan. Heeh, ya kuwi. Apik. Iku ta ndan muni ta? Muni. Esok awan yen neng omah ra ora krasan keluyuran ning prapatan. Prapatan ngopo? Karo gendakan. Iki ki mbake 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 mbak samane aku rapal. Lah ora apal kongkon yo manut ae. Niki di model niku nggih. Apa? Anu tulung agungan. Oh iya. Tanpa bowo untuk menyekan waktu. Joget nggih kula. Nggih, joget to. Iya. Iya iya. Isa apa? Urung kosek to, kosek. Gamelane gendut musike. Gamelane. Wong ki yo semangat-semangat oleh to. Ning delok gamelan sik muni. Pemanasan piro. Oh iya.